Bismillahirrahmanirrahim. Ad-darsu Rabbi utawi pelajaran kang nomor 4. Rabbi kang nomor iku al-wujudu wujud, sifat Allah al-wujud. Makna al-wujud diutai maknane wujud fi haqihi ing dalam haqi Allah subhanahu wa ta'ala iku wa utai makna wujud iku al-iktikadu nekotaken al-jazimu kang mantep bi annahu kelawan sedune Allah iku mawjudun mawjud wujud dan kelawan wujud muhaqqaqun kang hakiki kang dinyatake la syakka ora ana mau iku mawjud fi dalam wujude Allah wa dalil tawi dalile ala zalika ing atase mengkono-mengkono wujud iku kaulu dari Allah Ta'ala surat Ibrahim ayat 32 Allahul ladhi khalaqas samawati wal arda wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka litajra fil bahri bi amri wa sakhkhara lakumul anhar ila akhirih. Allah dari Allah iku Allah di dat kholakong dati akan Allah di as-samawati yang biru-biru langit wal ardolan ing bumi wa amjalan dati akan sopa Allah nurun akan sopa Allah minas samai sangking langit ma'an ing banyu fa akhru jamu ngeto akan sopa Allah bi kelawan mak minas samaroti sangking biru-biru wawan rizkon ing rizki lakum kadisur kabeh. Allah menjadikan langit bumi dan menurunkan air hujan kemudian mengeluarkan buah-buahan menjadi rezeki. Wa sakhara lan mululutaken sapa Allah lakum maring sira kabeh al-fulka ing pira-pira prau litajriya supaya lumaku apa ful fil bari dalam segara bi amri lan idini Allah dan Allah menundukkan bahtera supaya bahtera tersebut berlayar di lautan dengan kehendak. Wa sakhara lan lulutaken sapa Allah kumaring sira kabeh al-anharo ing pira-pira bengawan sungai menundukkan sungai-sungai. Wa sakhara lan lulutaken sapa Allah kumaring sira kabeh asamsa ing sengenge wal qamar lan rembulan daibani khaliqang lumaku karone dan Allah menundukkan matahari dan bulan yang beredar pada orbitnya. Wasa khurulah nulu takkan siapa lagu marin siro kopi Allah lah yang dalam waktu pengiwan nahar Allah lah yang pengiwan nahan rino wa atakum lan parin siapa lagu yang siro kabeh mingku lima sangking saben-saben barang saal tu muhukang nyuwun siapa siro kabeh yang mah dan Allah memberikan kamu apa yang kamu minta wa inta atu lamun ngitung siapa siro kabeh nikmatul inmati Allah latuh suha mengkora bisa ngitung siro kabeh yang nikmat. Faisahilu muka mukhal pihakin dalam haki Allah poditu lawane wujud atau sak walane wujud wahuwa tawi wali wujud iku ala adamu raun. Nomor kali hasani al-kidam makna kidam makna kidam itu makna kidam dingin yakin dan mahaki Allah subhanahu wa ta'ala iku wa ta'i makna kita mengkualiti kotune kotakan al-jazimu kang mantep bianahu kelawan saat temani Allah ta'ala iku timun dan kang dingin la awala orano kawitan iku mawujud li wujud maring wujudi Allah dahulu tanpa permulaan pada wujudnya Allah wa ta'li utawi dali ala dali kandasi mengkono-mengkono kidam iku kalau dawi Allah ta'ala surat Al-Hadid Al-Hadid ayat 3 wal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli syai'in 'alim wa ta'allaq al awal dak awal wal akhir dak akhir awal tanpa kawitan akhir tanpa pungkasan al zahiran dan zahir wal batin lan dak batin wa huwa ta'alla bi kulli syai'in lan saben saben suci ku alimun mudani ini fa yastahilu mukhal alaihi tasbihaki dan haki Allah badituhu sa'wali e kidam wa huwa tawidituhu iku al-khudus khudus makna anyar baru qalu al-baqa tetap langgeng makna al-baqa utawi al-baqa nomor telu al-baqa makna al-baqa utawi maknane baqa fi haki ta'ala ing dalem haki Allah subhanahu wa ta'ala iku wa utawi makna al-baqa iku al-iktikadune kotaken wal al-jazimu kang mantep
bi anahu kelawan setuhne Allah Subhanahu wa taala iku maujudun dat kang maujud wujudan kelawan wujud mustamirun kang tetep. La akhira ora ana akhir iku maujud lau kedue wujude Allah. Wa dalu tawi dalil ala dalika ana sing mengkono-mengkono bakok wujude Allah bakok iku Allah taala dawi Allah taala surat Ar-Rahman ayat 25 sampai 26. Kullu man 'alayya fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kullu man taskabene wong ale kang tetep ing atase bumi iku fanin bakal rusak. Semua yang di atas bumi pasti rusak. Fa'in akan rusak wa yabqa lan kekal kekal ya Allah. Tetep apa wajhu rabbika dzati pekerat sira dzul jalali kang duweni keagungan wal ikram lan kamulyan. Dan tetaplah zatnya Tuhanmu yang mempunyai kebesaran kemuliaan. Wa istahlu mukawah mukal fi haqidam haqya Allah paditu sya'wali bako wawatawi sya'wali bako ilfana'u rusak. Nomor sekawan al-mukhalafatul khawatisi. Makna al-mukhalafatul di makna al-mukhalafatul khawatisi fi haqidam haqya ta'laiku huwatawi makna al-mukhalafatul khawatisi. Iku altika nekotakan ala jazim kang mantepi anu kelawan satemne Allah iku laisa ora ana sapa Allah iku muwasilan madani lisan maring suci-suci binal khawati sing biro-biro barang kang anyar atau makhluk. Jadi ha mukhalafat hadzi kita berkeyakinan dengan sungguh dengan mantap kalau Allah tidak ada yang menyamai sesuatu dari makhluk tidak menyamai Allah. Fala syabi ora kang serupa iku maujud la kuwi Allah. Wala nanti orang tundi ini, orang pada ini, orang kamada ini. Wala salan orang kami selima dani Allah posen suci-suci. Watai Allah iku asami dan kami dengan al-basuru kang mirsani. Wadalu tayi dali ala dalikan si mongko mongko no mukhola fadul khawatisi kalu ta'ala di Allah. Surat Al-Ikhlas kulu Allah wahad Allah usyaman kulu mucapa syuruh hati Allah iku Allah Allah tahu hati kelakuan iku Allah di Allah al-khatun dan siji Allah di Allah usyaman dan kang langkep dan din bukti makhluk lam yalit ora mutra syapa Allah lam yalit ora din putra akan syapa Allah walam yakul ora nolah kudu Allah iku kufwan madani syapa hatun usyaman faiz dahilam kamu khalfi agadil haki Allah apa dasa wali imu khulafat khawati siwa tuwa di duha iku almu masalatu madani ila khawati semering makhluk kamadan barang sing nyar. Nomor 5 al-qiyamu bi nafsi. Jumene kelawan bin nafsi lawan dadi piyambak. Makna al-qiyami utawi makna ne qiyam bin nafsi kelawan awak dhewe ne dadi Allah fi haqqi dalam haqqi Allah. Subhanahu wa ta'ala iku wa tema al qiyam iku aliti kotuni kotakan al-jazim kang mantep ya anu kelan saktamnya Allah kelayak tak ora putus sapa Allah ila sen maring suci jimla khawati sen biru-biru barang kang baru barang kang enyar rupani makhluk kita mantap beretikat bahwa Allah tidak membutuhkan makhluk wakuluma utai segabani barang siu kang saklaniku muftakrun justru butuh ilai maring Allah bahkan makan tapi sebaliknya setiap sesuatu malah membutuhkan Allah selain Allah membutuhkan Allah wadalu tai dalil ala dalika anasi mengkono-mengkono qiyamu binasi iku kalu dari Allah Ta'ala surah Al-Fatir ayat 15 ya ayuhan nazuhi idil munusya angtum tashiro kabi wal fukoro biru kang fikir kang butuh ilal min Allah walau Allah wa ya'alik al-gonida kang suki alhamdu kang din buji wa istahilu mengkono mukhal fi angitil haqya Allah pun ditu sya'wali qiyamu binasi wa huwa tawi ditu sya'wali iku alihtiyaju butuh ilah semarin suwiji minah khawatir yang berburu barangkang ayat al-wahdaniyatu sifat suci Allah datkan suci makna wahdaniyatu Allah wahdaniyah fi haqqidan haqqatalaiku wa ta wahdaniyah iku wa ta makna wahdaniyatu alitikotune kotakan al-jazim kama tabi anu kulan satani Allah wahdu suci widatirun tati Allah wa wahdalan suci fi sifatilan biro-biro sifat Allah wahdalan suci fi af'alin dalam biro-biro penggawaan Allah satu sifat satu dat satu penggawa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tirutai tali ala dalik anasya mengkono-mengkono wa dalu tawi dalili ala dalik anasya mengkono wahdaniya kukalu dawa ta'ala inna ilahakum surat al-sufat ayat 4-5
Inna ilahakum satani Tuhan siro Pangeran siro kabilah itu yang disici Rabbus samawati kang mangarin langit wal ardi lan bumi Wamalan barang penami dalam antara nilangkat dunan bumi Warabul masyai kang mangirani Birobur arah wa jagat etan jagat kulon Atau arah-arah wetan kulon kulon Atau tempat-tempat terbitnya matahari Tempat terbit matahari Bismillahirrahmanirrahim fa yasal muka mukhalfi akidalim haqi Allah apa di dua sawali wadaniyah wa huwa di dua iku atatutu bilangan Allah bilangan jadi zati Allah siji sifat siji penggalane siji zati dadi ndat iku ora kaya zati menungsa kaya apa jenenge manusia itu terdiri dari tubuh si kepala, tangan, kaki tidak itu malahnya tidak dari susunan seperti itu adanya Allah sifatnya dengan itu sifatnya Allah satu tidak seperti sifat makhluk ada merah tembok itu sifat kalau bisa dikatakan tembok itu putih hijau sifat ya tidak Allah tidak seperti itu Bismillahirrahmanirrahim dan pekerjaan Allah satu. Bismillah karena apa hakikatnya semua pekerjaan manusia itu adalah pekerjaan Allah. Wallahu khalaqakum wa ma taf'alun dan Allah yang menciptakan kamu dan apa-apa yang kamu kerjakan itu dalilnya kalau pekerjaan Allah satu. Tamrin latihan hadza darsi latihan pelajaran ini ma makna wujud fi akia ma iki apa ma wujud itu ta makna ne wajib fi akia apa makna wujud fi akia ta'ala ma dalil ma te apa iku atul dalil ala anna allah ya ta'ala satu min allah wujud wujud tema te apa wa ma iku ditul wujudi sakwale wujud lawane wujud ya apa makna kita ma ta apa iku makna kita maknane kita Ya kita ala madalu apa dalil ala analo kodimun apa dalilnya kalau Allah itu kodim Mata apa gua wa yama iku al-dudul kita milawane kita ma makna bako ma makna bako apa artinya bako fiha kita lana haqa ta'ala ma utai apa tamat ma itu apa adru tadali ala anna Allah inta sesatun Allah bagin tetap ma utai Allah wa ma iku didul bako isa wali bako ma iku apa tamat apa iku ma'al mukhalat ma iku apa di khabare ma iku apa ma'al mukhalafatu te maknane khum mukhalafa li khawatis fi haqi ta'ala dalam haqi Allah ta'ala ma iku apa adil tadalil ala anna Allah dasyadun Allah iku mukhalafun ala anna khawatis min khawatis apa dalilnya kalau Allah mukhalafa ma didul mukhalafa ma iku apa didul mukhalafa di khawatis utawi lawani mukhalafatul khawatis ma iku apa makna mukhalafatu ma iku apa makna qiyam itu makna qiyam binasi pihake dalil terhadap itu ma dalil ma iku apa adil itu dalil ala anna Allah ing atas sesuni Allah iku lah tujuh butuh sapa Allah ila asyir marin suci minah khawati sayang berburu kang anyar ma iku apa huwa yang iku ditul ma uti apa huwa yang iku ditul qiyam sa'wal ya qiyam binasi lawan awak dati piyata ma makna wa ma iku apa makna wadahnya itu makna wadahnya pihake dalil terhadap Maiku apa itu dari ala anak Allah yang tersebutnya Allah Ta'ala iku wahidun suci Maiku apa huwa tema Iku mahuwa huwa ya maiku titul wahdaniyati sawali wahdaniyati